jebul kowe pasing-singan. Wanci dudu wayahe kowe kok ana ngarep Prabu Suyasa. Ana perlu apa? Kanjeng Pangeran Sepuh Purbaya menawi panjenengan nyun pirsa bab ngaten sakniki kula walik. Kula niku wonten Mataram dados napa to? Pangkatmu tumenggung. Lah, yen kula duwe pangkat tumenggung, kewajiban kula ingkang dipun sampiraken pundak kanan kula, pundak kanan kering kula mesti kula tindakaken kanthi permati. Lah nek kula njaga katentreman, njur melu niti priksa bab katentreman ing mriki lak nggih mboten menapa-menapa to. Pawangsulanmu kuwi ora luput. Pawangsulanmu kuwi bener. Nanging kowe iki drajating tumenggung, ora cukup dawuh wae to. Ora kowe dhewe sing tumindak. Pasing-singan. Lah niki panjenengan Narapraja sing mboten klentu ning nggih leres ning pancen kirang permati. Lire kurang permati. Tiang-tiang sak menika menawi sampun nggadahi pangkat derajat niku namung jagake andhane. Ayo kowe rono kowe laporan. Lah mengki nek entuk laporan sing mboten bener lah nggih klentu to. Lah kula niku mboten pitados kalih andhan kula mula kula nggih nderek njagi katentremaning pasaryanipun ingkang sinuwun nek kula mriki niku mboten menapa-menapa to. Kena. Nek kowe kepengin bakal jejaga dhewe, nanging kowe aja tumindak dhewe, kowe ora bisa matur ana ngresaku. Lah reh ning panjenengan menika dereng rawuh tur dalu-dalu napa dadak kula sowan kula badhe njagi kula badhe nderek ngayomi ingkang sinuwun lah nggih mboten sekeca to. Iya. Kanjeng. Bener. Pawangsulanmu kuwi kanthi dasar sing bener. Nggih. Ning ngene, pasing-singan. Yen tak wis padakake, yen kowe pancen-pancen bakal jejaga ana ing sak ngareping Prabu Suyasa, ning nitik saka pandiranganing mripatmu kowe iki nyubriyani. Nek pancen kowe jejaga ora mundak-munduk. Mundak-munduk niku kula ngindik ana maling apa ora? Ana telik sandi. Ana wasis untumu. Ana wong sing bakal ndingkek ingkang sinuwun mboten merga kula kemutan. Kula kemutan. Ingkang sinuwun menika kathah ingkang mboten remen. Mengsahipun kathah, ngoten lho. Sik, mengko dhisik.